gini gimana mas? Diborong ke ya gini gini. Iki kan ora cetong ini ya. Lek kena sinar banget iki wale. Wah, tobo. Tar kok nek nopi ya iki mau piye to piye kowe iki? Wah, jan. Wes. Oh, nopi senengane cari-cari sing lho gitu. Dadah. Mu. Tadi nyemplung ke pasar lagi mau. Kang Siti. Kita tahu dhewe. Mbok lare iki Mas nganu udan to. Larmu kan gak tau kita. Awal kok. Awal. Puluh lebih dong. Bapaknya ini keluar kono kaya Kurang jane sing mancing ra tegel lho ning ngene iki. Ini ya ra koyo-koyo. Ya,